bahasa dayanya Jawa Tengah sing sakieu nya bunya ngartos teu bahasa Jawanya teu ngartos pokoke gede-gede kajang nggih. Nek ora ngerti gede-gede. Nuhun. Memang ini Jolang itu wajahnya seperti cepot. Jadi dia Asep Sunandar. Oke. Kalau di Sunda Mas Pak Dadan Sunandar. Biasane dadi Tamune akeh banget Jojo. Wah, tamune Pak. Ket isuk mau. Gek malah niki nuwun sewu sing pol ngarepi mobil diparingi pitah. Wah, kok padha nom-nom aku mbiyen nglamar ibune ya ngono kuwi. Iki ki ora ben-ben Mas Rian iki serah-serane Mercy. Lah, Mercy padha imbang kali kula. Mbiyen serah-serahanmu ya Mercy. Ah, Scoopy. Scoopy ya diindulke. Yang penting adalah niat. Niat untuk menikah mengikuti sunnah Kanjeng Nabi. Semoga menjadi keluarga yang langgeng dunia akhirat. Allahumma amin. Hati-hati manten ini kuliah sekolah ning Perancis. Pokoknya bengi-bengi iki pokoke dintek-entekno nek seneng-seneng artine ngoten niku. Oh, kuwi iso basa. Lho kula omongan karo demit wae iso kok, Pak. Iya. Awake dhewe iki kudu iso meguru karo kuntilanak. Lho. Oh sik, kok iso meguru karo kuntilanak sebabe? Susah seneng kudu pasrah lillahi taala guyu terus ana kuntilanak tangisan. Kuntilanak ki yo guyu. Susah ya tetep guyu ya kuntilanak. Guyu, konangan dukun yo guyu, ora konangan yo guyu. Pokoke luar biasa bengi iki Pak Igit sing mirsani wah tumplek-blek bakul ngantek teko pasar Medang jejer-jejer mriko. Wah, ya pancene bakul paten ning kono kae ruko-ruko. Oh, bak terae pun enten wis eneng. Oke. Selamat dan berbahagia untuk selamanya. Udarian Uni Jessica. Oh iya. Jenengan itu urung tahu wayangan yang Padang, dadi urung patek mengenal bahasa Padang. Itu beda-beda lagi, rumpunya beda-beda. Masa? Bagian Palembang itu sudah lain lagi. Cak mano kabarnya? Oh, no. Beda. Pai cek. Tambuah sikik. Oh, iku ana. Ki Yogya nek tambah sikik. Ora percaya, sur kesini udarian tambah sikik udarian ya. Tambah sithik bayarane maksudnya. Oh. Wah, asem wae. Iya bener rek, angger Pak mantuk, bisane mantuk berarti bener. Bapak salah ya mantuk, ora ya mantuk. Sing penting nyawiji dadi siji bengi iki. Ya Allah, milih besane bahasane kok angil-angil. Itulah dinamakan jodoh. Bineka Tunggal Ika, dimanapun berada Allah menentukan jodoh di situ akan bersatu. Wah, ya. Nggih, seneng angger kok keplok-keplok mesti kabeh nambahi. Alah. Nambahi donga lho Pak. Oh, nambahi donga. Muga-muga aku ya melu ndongake kowe, Jo. Muga-muga Majolang sehat. Amin. Panjang umur. Amin, Pak Igit. Awet urip. Amin. Urip terus nganti entek wong kowe isih urip dhewe. Sik. Omongane kok urip terus ngantek entek uang. Lah panjang umur liyane mati kowe isih urip. Yo maksudnya yo sak lumrahe ngantek entek uang lah engko nek ape wayangan sing nabuhi sapa? Terus ngenek-ngenekan iki. Ora ono kabeh. Engko nek terus ape graji ning kene sing graji sapa? Ora ono. Dadi sak lumrahe. Pokoke for you is the best my friend. Can you speak English, Jolang? Yes, I'm speaking English. Thank you. Don't worry, no problem this night. Weekend, week iku rambut, nek kene dadi kon nganggo rambut Pak Igit. Oh. Wingi kami. Lah iya. Zaman saiki Pak Igit pernikahan, panggonan pelaminan piye ora karuan. Kamar nganten dihias. Nggon tamu diparingi serut endahe kaya ngono. Beda nganten tahun 70 80. Heeh. Wah, ora ana nggon apik-apik gedhek dibukai kabeh. Ah iya. Gek sing buntu iku mek nggon gula karo beras kuwi buntu. Zaman biyen. Zaman biyen ora ana lho, saiki ana. Pade-pade ora kaya ngene, Jo. Ora ana. Aku dadi nganteni background-e gur jarik dipaku ning tembok ngono kuwi. Ayo tutupe dhuwur layar cagraki pring ndayeng ngono ya. Iya. Biyen saiki diparingi pelaminan indah terus ana wedding kiss. Saiki ya. Wedding kiss engko terus dikeki koyok keluk-keluk bedhiang kuwi.
Klok-klok bediang, klok-klok bediang. Aku lho jenenge apa iku lho? Semuk. Lah, semuk. Wah, kayak semuk. Wes kaya ning dhuwur mega. Terus disawer. Sawer ber. Terus kayak nek bengi ngene iki nanti Mas Rian sama Mbak Jessica ada setelah tadi siang ada wedding kiss, nanti malam ada wedding night. Bebas wedding night wis duwe kamar dihias. Zaman tahun 70 apa sing di wedding night? Lah kowe mbiyen pas dadi kancan anyar piye? Lah kaku ati Pak Igit barijat tamu cek do jagong ape njajali bojoku malah turune awor bae pakane mbok elik pakane Dik. Omahe dibuka jejer-jejer. Kabeh turune ning ngamben tak kei kode ape tak sawat gedang sing malah kenek bae. Bae tangi. Bae tangi apa cung. Mangalih to Mbah wong kula niki nganten ape anu ora apa-apa aku pengen roh polahmu. Lah. Mbah yo cerutak. Lah itu waktu dulu tapi dengan seiring berjalan zaman ditata sedemikian apiknya, indahnya, cantiknya malam hari ini rancak bana ya ampun. Kamu tidak sendirian. Ada bintang tamu sing lagi naik daun. Nduk Niken Salindri. Oke. Kuwi nyinden wiwit cuwilik, wiwit TK nganti tenan. SD, SMP iki harus menangis cilik ngono lho. Cilik tenanane Pak. Saiki lah. Saya kok blegendong semono gedene. Wong yo mangan segane wong digawe iki bergizi. Mangan segane wong digawe. Bergizi. Iya. Genduk Niken to Pak. Iya. Diaturi mriki napa mengke? Ya saiki no piye to iki mesti hati-hati penonton iki Nduk Niken Salindri kok. Aku ora. Ngenteni kowe apa? Anek Ngerti ora. kowe do sepeten kok. Anek ora aku tak mengguri. Iya ora ya ngancani Niken. Iya. Ngatek Nduk Niken. Ning nong. Kinutang-kutang tansah bisa lelati. Niken Salindri. Gede pahit-pahit Gede pahit-pahit Malam Nduk Cahayu. Nggih, sugeng dalu Om Iket. Nggih, pripun kabare Nduk Cahayu? Pangesune panjenengan kula sehat. Sakniki kelas pinten? Saniki kula kelas kalih SMA. Kelas 2 SMA. Nggih. Wah, dan kelas loro SMA wis pinter nyinden jo. Anakmu kelas 3 SMP kok wis meteng. Loh. Saiki nyopir ambulan. Anakmu kuwi. Syukur. Saiki anakku nyopir ambulan sing mbarep kae nang Koramil, sing nomor 2 kae nang gone Polres. Weh, dadi tentara karo polisi. Dihukum. Oh, dihukum. Ya kaya Nduk Niken iki sing dienggo conto, isih kelas loro SMA wis pinter nyinden ngono kuwi. Wong pancen genduk iki wis bakti. Nggih. Saiki sakmene gedene wis wani mara-rono wis teko luar negeri. Nggih. Piye Nduk kabare? Alhamdulillah baik. Lho ndek dhewe lagi ketemu. Iya, wingi ketemu ning ndi kae Nduk? Ning Medion. Iya, di Saiki Medion. ketemu nang kene. Aku arang-arang dijak Pak Musigit ya golek-golek sing gelem ngejal. Yo bengi tak jak ngono. Yo dijak yo Pak Igit wong Iki rekose pren. mami ngono. Ndonga Nduk. Nggih, tadi siang saya sudah di sini. Iya, tadi siang saya belum di sini, di luar kota. Di sini campur sari, Jos, yang sudah Enggak, bukan campur sari. Apa? Itu Band. dangdut band pop. oh dangdut band iya, pop. Iya Pak Igit. Iya. Oh, Iya, kamu sudah tahu mantannya belum? Oh, saya kalau nggak salah itu Mbak Jessica Mbak itu. Jessica itu. Mas Rian yang mana? Itu Mas Rian itu yang ganteng itu Uda Rian sama Uni Jessica. Iya benar. Iya. Berarti kamu sudah eruh ya? Sudah. Ruh ki basa apa? Iya, kalau
Roh iki koyok sukmaku ilang ngono. Sudah tahu. Iya, mantannya itu cantik. Ya Mbak Jessica itu cantik lahir batinnya. Iya. Mas Rian juga ganteng. Semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Semoga langgeng sampai akhir hayat, hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga panjang umur, sehat selalu. Amin. Diberi kelancaran segala urusannya. Semoga cepat diberi momongan. Iki dawa kesergep kajahatan iki ketara. Kulino kajahatan. Wong ngamini barang sing apik kok pada Ayo kae nek sedekah bumi bareng-bareng ya ngono kuwi. bacaane kuburan ngono kae. Nggih. Aku bang Jan anu ya ibu-ibu Fataya ki ra iso meneng ya jan anak. Mbok gendut ya. Ketetesan Bu. Anu, mbok gentenan ngono lho maksudku kuwi. Jan saking ngefene no. Iya, Jadi memeriahkan anu karo dirimu. Yo lah mung kene kalah rai menang nasib kok. Sampean mambu batang enggak? Aku kok sengkring-sengkring mambu batang ngono ya. Aku yo Mambune ora enak nduk niki kan. Nggih. Ketoke batange ya jejermu kuwi. gak layak aku rono wis mambu rene mambu linggih kok anteng jebule malah aku dhewe to. Piye Jo, muni piye Jo? Kowe kenal sapa Jo? Nuwun sewu Pak Igit niki riyen kan nate seneng tapi tak tolak Pak Igit. Sing ngendi? Lho sing kudungan rondo oren iki lho. Jenenge sapa? Dik biyen waktu seneng aku cek ngene. Ya Allah sayang kamu seperti wajahnya Kian Santang jare. Lah halah terae wis ora seneng ra. Lah. Sapa jenenge sapa? Inah ngono. Sapa? Inah. Inah. Kaya aku di SMS isih tak simpen no. SMS-e piye mbiyen? Aku nggak bisa bubuk. Terus mau bales piye? Kalau bales sih kenapa? Terus dia yang bales nih kancilen. Kok kancilen? Tak kira kangen kamu, tak kira ngono jebule mung kancilen. Lah wong lanang di WA ngono di SMS ngono ya gede-gede ndasku jebule trimone. Tak kira kangen kamu kok malah kancilen. Luar biasa. Gimana menurut Genduk Niken malam hari ini dengan tadi siang sama-sama meriah Mbak? Sama-sama meriah. Alhamdulillah saya suka banget di sini. Ibu Budani. Budani iki lek nyangone iki gak ukuran, terus. Nek mau ki tirase ngeten Om Igit. Budani mangke badhe mriki malih badhe nyuwawer malih. Oh iya. Sing penting lagune niku sing hot-hot. Oh, nyuwune. Beliaunya juga bisa nyanyi kok. Cuma joget aja sama nyawer. Oh Budani. gitu. Iya. Terus sekarang sudah gak bisa nyanyi. Nggak usah nyanyi. Nggak usah nyanyi. Sekarang sudah ada nyanyu. Nyanyi. Tapi kita jangan mendoakan mantannya juga, didoakan keluarga besarnya. Budani beserta bapak dan juga ibu. Mami. Ibu. Bapak sama ibu dari Padang. Didoakan semoga awet, leh ngomong anak putune, sehat selalu. Amin. Ini tanggal 3 Februari saya juga di Padang Ibu. Ya. Padang apa? Ngecat jam Padang. Yo tanggapan, sok mampir merono. Sudah pulang apa belum tanggal 3 Februari Ibu? Wis kelewatan. Februari tahun piro sik? Tahun saiki ta Pak. Oh saiki tak kira biasa 2020. Kok koyo ngoyak ngono. Ya Sampeyan Februari cek payu to? Lho. Piye kuwi lho? Februari tanggal 16 Ramadan iku aku tanggal malam 16 iki cek tanggapan. Cah laris kuwi, Nduk. Cah kene kok. Alhamdulillah. Tanggapan dagel, Jo. Lah teh mriko nggih boro mlitur to Pak iki. Oh, oh sampean ki anu ya. Apa multi talent berarti? Oh iya. Iya. Berarti kabeh diayahi ya ora apa-apa, penting halal. Halal kono. Anu aku bangga awakmu saiki wis gedhe, pinter nyanyi dadi. Terima kasih. Dadi sing kaya ngene iki tetep terus berkarya dan belajar. Amin, maaci. Iya, nembang apa, Nduk? Nah, sing kanggo bawa Nduk niki. Nggih. Kene jejer kene gen pantes. Lah. Kowe kok mak-mek kae. Pun to Pak Igit. Lah pun piye?
Wong kene mak-mak sinden kok ra oleh kono ki ora entuk iri. Lah ya tetep iri aku ora tau mak-mak niken kowe mak-mak. Tapi kula malah demen ngeten iki. Lah kok iso? Biasanya orang yang seperti ini tuh tidak akan meninggalkan. Malah meninggal dhewe ya tuh ya. Ya. Omongane ketok iku muda. Nanging gurine iku lho dadi tak disiki, tidak akan meninggalkan. Ya, tegese semua pakaryan harus didatangi atau dikerjakan dengan penuh hati ya. Awakmu bawa no aku ditolak karo Minah ora masalah. Request podang kuning ya lho. Ayo ta. Lho jenengan mau takon ing pom kok wis ning kene lho, Pak. Sapa? Pak Pardi. Oh, nganu nduk, pangkur juga boleh. Bebas kamu malam hari. Kamu bebas. Pelok 6 ya, Pak. Oh, 6 pelok 6. 6 abang apa 6 ireng? Loh, kok kaya dadu to, Pak iki? Pelok 6. Pak Robert Pitoyo segender jane. Luroci nemo luroci. Ya, spesial untuk temanten berdua. Nggih. Ini dia. Timen buta yang ram Pangkur masih nangkleng cahyane raka eksi Amin. Amin. mau nembang kok diamini. Lah donga iya. karo nembang Pak iki. Nimas Musti kaning jantong kanya kang saking Putri saking Ndondoi Kediri. nggih. Oh, ndak. Kediri. Salawireng re nambang beksa mos kacakup Lin linambaran jiwa tama Ndri ndriya sumarah mring Gusti Pangkur Sandiasmo Dimas Niken Salindri. Bener niken. nggih Sing damelke Sandiasmo niki wis sinten? Dimas. niki Pak Cahya Oh, Pak Cahyo. Iya. Sesuk Julang gaweke nganu apa kuwi Sandi Asmo. Nah aku wis ora usah digaweke aku di sandi dhewe. Sandi Asmo tembang. Oh, gak tak kira sandi wiwi. siapa nama panjangmu Kak? Iya kakek makanya Kak Iya. Aja ditambahi aneh lho, kakek tok aja ditambahi aneh. Nah, nek kakekane iku wis beda. Iku dirimu anu matur nama panjang muka kene terus do ngidu. Ngapa odong itu? Ya ora ikhlas apa Igit? Siapa nama Kaya iku panjangmu? nek ayu-ayu dhewe. Sama Tina. Ya apa to kok sensimen ki? Kan iku mbiyen tau seneng aku tak tolak dadi Oh kok pede. tapi aku barang aku ambek dirimu terus ketoke atine lara.
Terus anu tulung keamanan iki kon do miring. Aja wong penonton kowe nek karo mantanmu kok tegeli ra karuan. Aku ki Rajapati pokoke. Anu nok. Eling apa ora ngono iki ditakoni lek. Ya kenal kono ya nek prainan dodol ning ponan kok Pak itu. Ya apa. Lho iki jane grup apa e? Membuat aku bingung. Oh. Heran aku. Lagune apa Nduk iki kan? Impenku nggih Pak Ikit. Impenku. Oh iya. Nah, halus-halus sik, Nduk. Nah, yuk. Nyidam sari ndang gede.
biasa. Wah, onde mande suara kau baik sekali, cantik orangnya. Oh ayo kok ya luas bahasamu. Dan malam hari ini disiarkan live streaming ada 12 channel secara serentak. Nggih. Di Sigit channel aja hampir 4.000 belum channel-channel lainnya. Seluruh serentak iki bengi iki isine gur wayangan ning keser tunjungan gini. Sandunya iki bengi iki pokoke fokus wayangan ning daleme Mbak Dani. Mergo kono-kono ki sedora wayangan. Ya ora leh ngono ku. Lah iya to, mare wis do prei sesuk gentenan. Oh iya, nggih. Khusus malam ini. Nggih. Tembangi. Nah, tembangi ku mungkin suarane ya kuwi gawan lahir. Kolo-kolo ngantene kalau mau ikut bersukaria bergembira di sini boleh. Oh iya, nanti biar sama wayangnya jadi di syuting itu wayangnya itu sama ngantennya tuh nanggape wayang di awan campur sari. Ben. Yo ben. Ben apa? Ben sakarepe wae iki. Lah iya. Ndak apa-apa. Perasaan anggere ana swara ngono aku trauma wae iki. Kok iso trauma? Oh pas belandong kayu tak go mulai itu ngono kuwi. Nek ngono kuwi mbiyen tau maling kayu. Lah yo. Nah ini genduk nikan ini memang dari fan-fan jenengan yang sudah seminggu di sini Duk. Suwe men Jo. Lho jenengane piye to kawit nulisi ulem ngantek rewang wis ning kene terus. Oh. 2 minggu. Lho 2 minggu malah Nduk 2 minggu. Nek Minah jelas. Oh langsung jempol kowe ya. Nek Minah jelas mesti sing diarep-arep sapa lho. Mau nulis status ning FB piye statusnya Minah? Kok niku wae ning gene FB nggih gawe status kula inceng ke ngisor ngoten. Piye? Statusnya piye? Aku di depan. Mok komeni. Komenmu piye? Bunda piye? Iya. Iki kurang Abdul lamun to Mbak Dani karo mantene ben munggah ya, Jo. Oke, kurang Abdul kalau udah sama Uni terus Mbak Dani, syukur Mami. yang Bapak Besan dari Padang mungkin pengen mengenal. Juga dari Sunda. Dari Nanti Sunda. juga ada lagu-lagu dari Sunda. Ya. Ayah lagu Sunda, ke. Ya sekedap halinya. Lagunya judulnya apa kalau Sunda? Ayah Bajing Loncat. Oh, Bajing Loncat. Bajing Loncat teh bahasa Sunda. Kan nun artikan ayah seorang gadis menantikan kekasihnya yang sudah terlanjur disunting pria lain. Kowe kok gemes kan Lina? Aku kuweten Minah ndek kaya elek lho padahal. Saiki. Iya padha. Asline padha asline lho iki. Sembrana. Yes, thank you. Mungkin mau ikut ke sini Ya, boleh ya, sekarang ya Pak ya, monggo. nanti sebelum tidur. Silakan Udarian Uni Jessica. Bundo, please come here Bundo. Abi, please come here. Bundo, Abi, come here. Kalian bisa diam nggak? Moderator ijo nggo mix siji neh Mbak Dani, ya Mbak Jessica, Abi, apa kabar ya? Oke.
Pak Abi. Bu Mimin langsung piye yo? Anak polah wong tua keprada nembe ningali putune munggah wae langsung set. Iku sing diarani piyai sepuh tanggap wacana gitu. Niku nun sewu yang dari Padang ini bapaknya atau ibunya? Bapak Padang nggih niki Padang Jinglang. Kok Padang Jinglang waduh. Maksudnya suasana rancak bana iyo kah? Iyo. Ibu dari Sunda. Kumaha wartosna Ibu? Saya sadayana Ibu. Sumpah nuwun sewu ibu Mas Riani ape kaya nom-nomane bojoku. Alah. Persis ngaten niku. Ben. Ya, gimana perasaannya? Ini mungkin kangen-kangen aja. Bapak atau Ibu mungkin mengucapkan satu kata atau dua kata untuk Bapak dari Ibu. Monggo Bapak. Bahasa Padang enggak apa-apa. Ya, enggak apa-apa. Enggak apa-apa. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pada hari ini kami dari keluarga Dedi sangat senang sekali karena selama ini kami tidak pernah melihat langsung wayang kulit. Baru kali ini kami melihat langsung dan di Blora di tempat besan kami sendiri. Iya Pak. Saya juga senang ditangkap. Kesannya apa waduh? Ya. Setelah melihat wayang kulit secara langsung kesannya apa? Ya. Bingung karena saya nggak ngerti bahasanya. Enggak apa-apa. Siapa sih aja. Iya. Ya santai saja. Akhirnya nganggo kabeh ya. Yo. Jadi saya sendiri mama saya yang Padang. Mama Padang. Bapak saya Sunda. Oh Sunda. Tapi saya besarnya di Jakarta bukan di Padang. Alah yo. Oke kalau gitu. Oke, very good bro. Thank you. Sip. Jakarta, saya di Tanah Abang. Kowe tau ning Jakarta? Iya. Saya di Jakarta, di Tanah Abang, tapi sekarang Tanah Abang udah dijual. Oh, kamu pernah di Jakarta, Jo? Iya. Berapa lama? Ya lambe teleng-ten. Belum tahu. Iya. Yo ini luar biasa Bapak. Silakan untuk menyampaikan lagi. Ibu gantian ibu. Ibu atau kakak ini Mas Rian? Ibu. Your mother, please. Oke. Ibu, ini masyarakat sini bagaimana gitu? Dan bagaimana netizen banyak pesaran? Sedikit lah. Siko lah kau berkata. Sunda iki Sunda, buke Sunda. Sunda. Mangga Bu. Selamat malam, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Salam. Alhamdulillah, senang sekali sambutan keluarga di Blora di sini benar-benar sangat meriah. Yo. Apalagi dengan adanya Wayang kulit ini, Iya. yang benar kata Papa tadi pertama kalinya. Pertama nonton kali. langsung wayang kulit. Iya. Ya itu aja ya, terus terang ya, jadi pengalaman baru. Pengalaman kita. baru. Ada mudeng apa enggak itu? Enggak mudeng. Enggak mudeng tapi perasaan batin yang paling dalam sekali itu tahu alur ceritanya ya. Ada, Alhamdulillah kalau gitu. Jadi sidik-sidik lah roh gitu. Iya. Nuhun Ibu. Monggo saniki pun do sambutan. Mbak Dani napa mantene sing paling dawuh? Niki request lagu napa? wis ngene sambutane Bapak karo Ibu monggo administrasi. Kowe iki aja ngisin-isini aku. Pripun to Pak Igit? Namung anu kok gojek Mbak Dani wong wau ya cetha digawani. Oke, ini Mbak Dani pokoknya seluruh keluarga besar Mbak Dani baik di bidang usaha, di bidang keluarga semuanya sukses dunia akhirat. Amin. Amin ya rabbal alamin. Lah ndonga supaya tambah abdol lan mandi ana wajibe. Lah.
Kowe iki dagelan apa mudin kok njaluk wajib? Wajib donga maksudnya Oh, Pak wajib donga. Igit. Nggih, nggih. Monggo, sik coba meneng. Request lagunipun apa Mbak Mbak Dani Dani? kesukaan apa? Pengen Mbak Niken Mbak Oh, Niken. bokong semok, bokong semok, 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 bokongnya niken. Bok. Nganu Mbak Dani, untuk temanten berdua katresnan sejati dulu. Oh iya. Wah, boleh ya. Supaya cintane awet. Nah, ini Amin, lagunya. Nah, itu Mbak Jessica itu kalau olahraga sukanya berkuda aja. Nah, Oh. iya, itu balapan juaran. Wow, karo ibuke menang anake. Oh, aku ya iya. Lah aku numpak unta. Ora terima berkuda. Katresnan sejati one heart. Wah. Katresnan sejati dalam bahasa Sundanya apa, Jo? Nek isih sayang mbok ngomong. Katresnan sejati bahasa Sundanya apa iki lho? Katresnan sejati cinta selamanya. Oh iya, kok kayak bahasa Indonesia ya? Anjen persis Pak Igit. Oh iya iya, iso ya. Percaya. Bahasa Inggrisnya true love. True love. Ah, True iya. love, no travel, no traveling. True love. Wadah. Di MC ini Jo, disiarke Jo. Ibu Oh, nggih monggo-monggo. nggih. Mbak Jessica enggak nyanyi, enggak nyanyi. Jessica pengen nyanyi enggak? Oh, mboten. Enggak. Oh, nggih. Ya persiapan terima kasih Bapak. Nggih, matur nuwun, matur Pelan-pelan nuwun. sandalnya joki-jolan ayo. Oh, sandalmu jepit lho, joki-jolan. Ada ya. Aku ki seneng suasana ngene iki seneng nek iso sedina pisan. Ya. Seneng wong napa saweran kok. Lah ya kaya wong cange tengok-tengok ya malah biak-biuk kaya mangani sapi. Itu yang dinamakan jatah Pak Igit. Oh, iya. Jadi wong urip iku lair iki wis digawe jodoh pati rejeki. Ning awake dhewe iki iso ngudi urip kang luwih mukti angger gelem ndonga lan usaha. Wow, iya. Oh. Dengaran lambemu kok ya rada lunyu. Lho, nggih. Iya, karena kalau mulut-mulut boti itu seperti itu, Om Igit. Lunyu. Kok teko kono lho. Di dalam pernikahan ya Pak Igit. Itu yang dinamakan hubungan itu harus lahir batin. Di dalam pencernaan bagaimana tujuan dan niatnya. Oke. Tuh. Terima kasih untuk semuanya yang hadir memberikan doa restu untuk mempelai berdua. Karena dari Sunda kita persembahkan lagu Sunda nggih, ben karo Oke. Mbak Ida Lala men. Mbak Ida. Kene ya Mbak Ida Lala sama Mbak Latang Niken. iki, Om Igit. Untuk mriki mboten napa-napa. Nggih. Sama Bunda Lala Mbak Niken ya. Oh, kene. Duh. Oh, kene. Ini Kamu juga ikut bajing nanti. Waduh, saya kalau nanti ikut bajing malah ndak entek nanti. Ini Ndak entek, biar Pak. kelihatan indah dua bidadari ya. Oh iya. Yo. Mbak Ida bisa bahasa Sunda? Ngartos seletiknya? ngartos ati Iya, Ndak. Oh, ngertos saiki. Wilujeng Sumpi. Oh. Bener ora? Oh iya Benar-benar bener. Wilujeng Sumpi, selamat malam. Iya, Oh, iso ya. Oke. Mengenal budaya dan adat lagi. Oh, kalau bajing luncat itu artinya apa, Jo? Itu bajing loncat itu artinya dulu itu sudah punya pacar. Tapi berhubung seperti jenengan ngendika orang ndang dilamar-lamar, terus disenengi karunan bocah liya deknen getun. Oh, kok artinya kok dawa men ya? Iya betul. Berarti bajing loncat itu lagu galau. Menggambarkan kegalauan getun biyen kok ora tak tenanai gagainane apa. Oh, coba dibawani ku sing terjemahke Jolang. Ayo berdua karo Mbak Ida sih. Terjemahke Jawa nek kanthi bleset ku sawerane dijaluk neh karo Pak Jody. Sing dimboi nek bener iki. Barang sing iso ditartekke Jolang. Sok teh. Bawah lak. Oh iya. Ayo. Ayo artinya apa? Semuanya. Oh iya, iso ya. Angin pangga
nebak kuring sendirian. Nabak kuring sendirian. Sendiri. nuk gerbimbang Nuk gerbimbang Yang sedang bimbang atau galau. wah nuk mau apa artinya? Hati. oh hati ki nuk Inuk tenan. ah iya kowe mau awur apa tenanan jo ki Senengane kok kandhani ngawur kok takok terus wae. Mas Jolang nuk ku loro Mas atine lara jo bener toh Nukku iya. ngahulang ngabrang tiang nang aduh hetate gawe kacicing artinya aja Diam tapi selalu teringat. wah iya iya daek kacicing cicing ini apa? Meneng, Oh, meneng. meneng. mau awur yo nang kuwi Ah, cicing ki beda tengok-tengok. oh tengok-tengok terus Ngecat. Hah? Aku kuwatir nek awakmu salah. Lebih. Soale basa kono mbek kene iki beda. Oh, bedane? Lah kuwi kono ki mau ape ngomong ngak. Lah kuwi aku nek salah. ojo dipedhot sik to ora rampung seneng Aku bedhek maklas kok Pak Igit. Lah kudune co apa ca? Ah. Oh iya. Ngacacang kuwi. Lah kuwi. Oh, iya. Ngantek mbok genti liyane dhewe. artinya apa sih Artine ngacacang. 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 Artine ku terikat. oh dicencang. Maksudnya hubungan Berarti itu ini loh. apa maning terikat kok iso ngajar Iya, wae Terikat. Hubungannya ku masih terikat. Oh iya. terus kayak baca No angke sepan waktu tiba setiap saat selalu teringat Terbayang-bayang. Berarti pas karo lagune engko sing Iya, bajing loncat mau iya, ya. kuwi. aduh pun telas Mbak Ida niki. Sampun. Oh nggih berdua karo Mbak Niken Gelo Mas, golek Minah gelo. Sepak Mbak Minah nuke lara ya iya. Ora. Ndek ape roh nukku. bisik-bisik Alah, ya muni piye Jo Duka malah ngidu kok Pak. Kok nang kupingku mak sek. Teles. Aja lali pokoke yang putri nyuwune engko banyu masak. oh Orang apa ya ke Sundaan, nah Padang ana. Banyuwangi apa Banyumasan Banyumas, Oh. Banyumas. Ya, Banyumas sing rada ngapak kae. Ngapak ya mon. Iya. Ya pertengahan antarane Orang ngapak karo kepenak. Jawa Barat karo Jawa Tengah ya. Jawa Barat, Jawa Barat. Oh, nama kota iku aja digenti. Ora itu toh. Jawa Barat. ayo yang selindro bajing lutan selindro ya Mbak Ida ki ya penari Jo ben juga Oke, karo tari karo bareng karo Mbak Ida Wah, elok Pak Igit. Oh, Ben iya. malah ketok indah. wis lungguh ning kono sing karo anakmu lanang ya kuwi Jo Nggih, rondo-rondo le. Anakku iku kok ting telecek ngono Pak Igit. walah karo sambung putrane Mbak Endi kuwi dalang cilik Jo iki Nggih. coba kayak apa bajing loncat Mbak Ida dan Mbak Niken yo
Banter ke pol depan ya. Bajing loncat kas tanah aduh abdi lepat narasantati hangkana bajing lancat kasana aduh yang akan abdi
biasa. Oke. Ngatek Jo. Ternyata gamelan Jawa untuk iringan Sunda juga bisa. Semua gamelan tuh bisa asal kita mau belajar. Asal apa? Asal mau belajar. Yo kleru. Asal napa? Asal ditanggap. Dadi bisa. Kowe belajar ditanggap yo ora. Oh iya asal ditanggap. Aduh. Sing nembang Pak Idalala sing joget nduk Niken Salindri. Persis asline Pak Ikit. Wah, hebat. Oke. Iki Mbak Dani WA tuan rumah. Nggih. Mas Ikit nyuwun gelang alit. Oh, Banyuwangen. Banyuwangen ora Banyumasan mau. Lah iki mau piye to nah Minah? Banyuwangen apa Banyumas? Ki Banyumas beda lho. Banyumas kae negara ngapak. Iki gelang alit Banyuwangen. Banyuwangen. Lah Banyuwangi apa Banyumas? Oh, Mbah Putri tetep Banyumas. Oh iya. Iki paringi. Iya, coba. Gelang alit saking Mbak Dani menika. Kagem Kang sami rawuh sedaya. Wah, sembah nuwun kula wau Mas tahan nggih rawuh dalange PM nggih. Iya rawuh. Kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club. Iya, sembah nuwun. Iki CFC komplit CFC Ngayuk Jakarta ya Durmanto Jo. Oh nggih. Go saka Taiwan Mbak Ira. Semarang. Iya, komplit Semarang. Nah, Mbah Mudin Sambong yo. Manto. Nyimak manto. Pak Lampung Pak Igit. Lampung nyimak Lampung manto. Nggih. Ora lain saka Kalimantan Selatan iki. Pak Bonari Blok A2 iki nyimak kanca-kanca transmigrasi. Weh, doa untuk temanten yang terbaik. Ya. Coba ku Niken bawa sing jeneng kuwi ya, Jo. Oke. Mambiat mayo. Apa Minah ya nah, ya. Ngawur. Sudah adanya tuh di sini sampe nok panggah Minah ya. Sini sing gamon ki sampean untuk Minah. Oke. Meh ngopo kowe kok? Jenggleng to Pak Igit. Oh iya. Persiapan. Mambiat mayon Ngumpul Son. Alah. Kok mambu pesing ya? Ya iku sing mare urip kan, Nduk. Ojo kesusunan. Iya, ojo kesusunan. Det, kuma lagi mumbul. Oke. Mumbul sing dhuwur sing jiglok ngisor ndase sik. Wah. Wes oke. Teman sungguh kejam. Suwarane gandeng pelam nyangan. Mas Jo. Alah telat. Kowe iki nampa saweran mau ora pas iki telat. Goblok dientek-entekno. Tak kandhani ngene iki lho ning kamera aku sing salah. Wong kowe sing kecepeten. Lah kudune piye? Jalukmu piye? Tak set Terus jreng. nek kowe mumbul yogane muni Jreng. oh ngono. Kompak. Kompak. Jrenge ngenteni kowe mumbul. Nah, kuwi Nek kowe mumbul yogane muni jreng. oke. Dadi genano. Sesuk ki prei. Terus ngene. Nyaram yai Semangat. Nusantara. Wup. Kompak. Terkutuk. Kok iso terkutuk? Jrenge iki nganggo gamelan tutuke dicekeli Pak Igit terus jreng tutuke cekeli jreng. Lah iki mau ora ngono. Lah iki nglambe tutuke do dimbarke. Oh berarti nek kowe mumbul tutuke dijunjung. Cekeli langsung
jreng. Ngono lho. Memang iki lek ngomong soalnya nggih lambe jrenge. Nah, Lambene muni jreng, mau ning ngono oh sampean. aku sing muni ngono ya. Heeh. Oh iya, iki kaya ngene-ngene. Teng tak dandeng telak tak tung tutuke cekeli jreng. Tuh tak dande. Endi mau bocahe? Lah ngurimu iki lho. Iki apa? Meripat ora awas. Blasen kok Pak Igit. Heeh. Pianyu Disuraki kowe. Pak Igit, Apa? kula tak nemu musala sik Pak Igit. Aja mutungan kok. Ape ngisak aku. Kok terus nesu. Ngene lho, Cok. Iki jane balane kae apa iki? Nek kowe mbolo kae, aku melu. Oh lah. Ya sakmu ini iki kok ora ana sing elek belas wae iki. Minah tok. Fan. Terus kene. Tanah indah ku meliaring sing miwiti Lukman lagi mesti Ini lho. Tak kandhani. Coba balene nduk likan. Baleni. Meliaring. Ku meliaring. Alah. Lukman isin. Wes. Tokmu iki kandhani. Nadamu iku nada. Yo aku arep muni Husen ora penak. Nada-nada sahur. Kenapa Om Igit kok Itu yang nyiter yang menciptakan senggaan gumel nyaring. Itu yang nyiter. Oh. Itu Husen Adi Hasan. Oh, sekarang itu ada senggaknya gitu. Iya, itu ya mau ngawur nduk aja digagas ya. Gumel nyaring. Karo diluk mikir siter dijedake lambene. Alah. Taman. Nah, nanti berdua dengan Mbak Yosi ya. Nanti. Ya. Taman Sarino. Sarino
Blam jangan blam jangan ayo Melari taman sari Nusantara blam jangan blam jangan melari taman sari Nusantara blam jangan susah seneng yo takut semangat wis pirang-pirang zaman turun temurun sing kelakon ate bangun tiran pake biru yorong sekarang belam yang nene gunung-gunung irong pake prakoso sawah lan kebunan iro-iro pake subur mriki aja kangelan yen nyempi pake sumberiro pake koyo pake rukun rakyat bangun sing mari gelang alit request Mbak Danik dipinangani muga-muga kanca-kanca ora lali ora angger dendeng tak neng nyonyong nyonyeng nyonyeng nyonyong nyonyong nyonyeng he metu he nek metu Siap senggak kowe nyekelong mik. iki majulang entuk salam kok Saking jajak yo ono ae. bengi iki dagelan do mantau kabeh lho Jo iki bengi. Nggih to? Welah. Nggih. Wah, Do story karo masang fotomu. alhamdulillah Pak Igit. Captione elek. Ora apa-apa. Pendapat. Ora apa-apa nami akeh apike. Iki dawa storyne, eleke sithik apike akeh. Niku sedo gedhe Nggih. ketara nih Pak Igit. Lagune gelang alit nggih. He aja lali yo. Ya, ayo cepon. Dendeng tak yo.
isih do kelingan jule. Ah iki Banyuwangen pertama biyen garap cakran yo iki, Jo. Nggih. Introne sing intro sing ora iki sing lawas. Nggih. Lagu apa? Ceng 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 cong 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 ceng ceng ceng. Ceng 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 cong cong cong. He. Ora aku he. Bagus sing nyaron iki urung lahir. Nggih, nganti saiki. Bagaimana Om Ikit? Iya ya. Om Ikit sudah bosan apa belum? Belum kalau aku. Belum dong. Nah, diselingi dulu kamu bisa mimik-mimik dulu. Oh iya. Mimik dulu. Aduh. Tadi ada request apa Banyumas? Banyumas. Wah. Eling-eling ora apa-apa, sing penting Oh, Banyumas. eling oke. Sapa eling balia maning ramah. Sadurunge Banyumas diselingi sik ya. Nggih, Pak Igit. Ben kiramane ora gembruduk sik. Nggih. Selang-seling Pak. Itu ada Mbak Eni, Mbak Ima, ada Mbak Lila, Mbak Indri, Mbak Putri, Mbak Melani. Ada Bu Yuyun. Iya ada Bu Yuyun itu tukang tambak udan. Tadi hujan terus Bu Yuyun naik panggung Langsung deres. Deres delok terus terang. Banyune dintekke. Alhamdulillah. Matur nuwun ya Bu Yuyun sampun nambak udan Bu Yuyun. Nah, wow we. Nek wis ngetokke jimat paripe dikebyok-kebyokke ya. Walah. Tase isine uyah tok kok Pak Igit. Oh iya. Coba-coba Mbak Eni sing cedak omahe kok. Oh, Mbak Eni. Pangkat. Ya, Ke Mbak Eni. Iki mau dandan ke omah melaku nyebrang sawah tekan ini. Bah, Nyebrang kali lho. Nyebrang kali ya. perjuangan. Iki anu sabrang noni iki lho. Yuyu Kangkang. Oh. Aku sesuk mau nyabrang nona. Lah napa? Numpak nggon pundak apek ora karuan Pak Igit lho. Sinden kok apek. Mriki Mbak Eni. Ya mriki Mbak Ima, Mbak Eni. Nunjuk aku kok kowe melu nunjuk Lah lancar. ndek paus siyos boten. Oh iya engko. Ya kene Panas-panas mlaku ora nggawa payung sandale diseret dramaane mlengkung karo Mbak Ima. Panas mlaku ora nggawa payung Sandale diseret dramaane mlengkung Surabaya mikir wong seneng Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Sugeng dalu Mbak Eni. Sugeng dalu Mbak Eni. Saking dalem dugi mriki pinten menit kalau mau? Gangsal menit. Gangsal menit. Nggih. Ndongake menapa dateng temanten kalih Mbak Jessica lan Mas Rian. Nggih, mugi-mugi langgeng ngantos kaki nini. Amin. Ninggal antuk pamongan. Amin. Mbak Iman ndongake napa untuk temanten berdua? Selamat menempuh kehidupan yang baru. Semoga berbahagia selamanya. Amin. Pokoke nek manten anyar ki didongake apa tetep mandi. Oh, tadi ya, Mas. Nggih, mbok ora didongake ki tetep saling sayang menyayangi, saling mencintai manten anyar. Sing perlu dielingke malah manten lawas-lawas. Nggih. Kenging nopo? Kok kudu manten sing lawas? Lah nek manten anyar ki otomatis mesti sayang karo bojone. Manten lawasnya wis 15 tahun, 20 tahun ngono sok kala mongso ki kok. Sok lali, sok eling, sok lali, sok eling. Kaya manten lawas kaya aku, Mas Jolang, Bu Eni, jenengan ngoten niku sing perlu dielingke nggih. Ya, kok tekan aku barang. Lah jenengan iki termasuk manten lawas. Oh iya. Aku lali nek manten lawas. Iki manten anyar Ini. terus. Tengah-tengah. Nah, Bluro terkenale tayub Jo, ditoto karo ben guyub. Wow. Kok bar iki Banyumasan lagi dangdutan. Weh, pokoke suweng iki ndangdutan. Tak cepaki Mbak Eni karo Mbak Ima padha-padha milih kowe milih sapa? Upama padha legane. Upama milih kowe Joko, Mbak Eni, Mbak Ima gadis kowe milih sapa? Nggih, Mas ya lara greges ya tetep panteng milih niki to Pak Igit. Milih Iman. Alhamdulillah ya Allah. Kok alhamdulillah Mbak Eni? Lah aku nek dipilih Mas Jolang malah untuk musibah aku. Kok iso? Lho rupane kaya ngono. Halah. Wong rupae kok rupae lek ganteng wis dadi bojone sing dienggo ya gak rupane. Lah apane? Hmm. Apane? Hmm. Alah alah.
Mosok anggere gayamu milih sing enom. Lho kene wong enom iki lho, enom iki sembarang dengah pantes dijak buah, jak resep, dijak ning mall luwes, dijak nang bluro, golek apa wae pantes. Nek awakmu iki pantese gur dijak layon iki. Oh, sejak layon lho. Dan Ning lho aku mbok jak bobok bareng ngono kok iso. lho ngono Jo, Kok Mas. iso pantes sing ngejak layon tok. Wingi bobok bareng ora mbok akoni. Nek konangan iki saiki. Lali, ngoten niku lali. Oh, rupane kok ngene iki lho. Syukur. Lali senengane. Syukur. 1000 Pak Igit. Oh, ana anake barang ngono kok iso. Anake salahe mbok dadekno. mbok dadekno. Kok aku coba mau pisan tok sing tiru jitoke bloko. Ora ngono wong ireng-irenge ya padha Lah ngono ya kok. untung ae kok sing niru jitoke. Cangkeme ngono supiye jalan. Awakmu muni irenge padha. Lah wong ya adae ya ireng ngene. Ya ora ngono. Aku ireng tapi gak mangkak. Lah. Padha ae iku jenenge. Mangkak lho, Mbak. Mangka lho. Anu le Ayo coba Kudang Kuning nggih, Kudang Kuning request terbanyak. Nggih Kujuk Maju Jarbo Suntri, Pak Budi Kuntoro Ngayog Jakarta, CFC Semarang komplit do nyimak. Wah iya. Wah iki jebule WA teng gembruduk. Wah, ewon Pak Igit. Nggih. Juragane rancaan Manyaran Mas Komir. Wah iya. Delok meneh dikirim. Wah iya. Iya. Pak Waris Sugiyono Surabaya sembah nuwun, Pak Ngadinu Pondok Ungu matur nuwun, Mas Aji Tulungagung mbah nuwun. Coba tayub buka saka Bunang, Jo. Gimana rondo rene gen ketok ning kamera sing tuwek minggir ya. Apa? Lho piye to? Apa ta? Sing enom sing ngono. Sak sirku to aku pengen nek petengan kok. Wis ngalah-ngalah wis budi lah nggon kene ya. Angel mbok tatanane saiki. Kandhani. Iya. Buka saka Bunang Mas kita. Ayo. Podang kuning kijing miring. Dientuke ing karo ing. Ayo coba kaya apa ya, Cak.
Kijing miring. Mumbul Mbak Eni. Anak-anake ora isin belas. Oh jenenge nyambut gawe ora isin. Iki kesenian khas Blora Tayo. Anak-anake kok ayo Bu mumbulne, ayo Bu mumbulne. Oh jan. Aku biasanya anggar mayangi ditutke Bu Awang. Aku bareng melengak lho, Bu Awang kok ora kudungan. Kok kaosan ireng aku manjumbel aku. Ayo yo masa yo pake ngono liyane yo. Bu Awang kaosan. Nggih. Niku request harus dipinangkani Banyumasan. Banyumas. Banyumas ya Mbak Ida karo Mbak Niken lah ya Mbak Ida. Iya, Mbak Ida Lala. Eling-eling saka Manasaba, Wonosobo ya. Iya, Mbak Kayune ayo. Mbak Kayune. Ini karo Mbak Niken Salindri. Oh, aduh. Oh, ambah. Aduh. Alah. Kok senengane kok mak cange kok iri rezekine wong yo. Baru kowe bopong Mbak Ida yangmu terus cemburu. Mina, izin ya. Ning ndi wonge? Ning ndi ta? Wonge wis ora kuat. Delik. Delik. Oh alah. Lari. Oh, lari dari kenyataan. Maaf ya, pinjem bebeknya bentar ya. Jangan marah loh. Ya wanana ya. Kene sayang, kene sayang. Wah. Bejo iki pancen ra umum ya Mas. Kandhani wong bejo iki wis tan kinira. Iya. Arang wong iso demek niken liyane bapake iki arang. Lah kowe bengi iki dadi apa? Kula tak melok grup niku mawon Pak Ibu. Medun nak takoni siji-siji sapa jenenge? Nggih. Ben mlebu kamera, ben mlebu kamera. Engko anu kamera kesini ya. Oke.
Nggo tobo kangen karo kowe jauh suwe. Ini namanya anak-anak maut. Paut kok ya paut lah. Paut kok paut. Oke. Ya. Yang ini namanya siapa? Ayo. Nama. Kanza. Wedok Dek Yanto. Kanza. Kan Mamai Kanza. Kalau yang ini Siti. Bodoni aku wong jenenge. Tenan ora, Siti? Siti Latifah. Wah. Siti Latifah kok. Aku agak pemuni Siti Latifah soalnya jenenge ning BRI kuwi. Ya apa lah. Anggota Pak IG. Anggota Bang Mekar. Mboten BRI. termasuk anggota manajemen ya. Manajemen kok manajemen. Manajemen. Yang ini. Ya guyu sik. Maksudnya jenengan ngendika dhewe terus di kamera biak ngono ya. Mina. Oh. Minah Aidin bal Pak Idin. Ki Minal. Iya. Ki pirang tahun Jokowi mbiyen sambung karo Minah ki. Niki ya pendak dina tok Pak Idin. Bapake ra setuju. Lek kowe ngono terus entuk ngono kungku piye ngono. Mongko wetone jane cocok ya. Wah lah anu tur hitungane pasarane mboten cocok. Kok ora cocok. Soale padha nggawa Pak. Nggawa apa? Iya wis nggawa dhewe-dhewe. Kalau yang ini yang bantek ini ya kayak Mbak. Suarane kok nadane pelok Pak Igit. Sutina. Ini yang ini. Marti. Aduh, kok Warti kok koyo ledek tayupe Warti. Sing niki. Puji. Oh, ki ya pelok padha ae. Oh nggih pelok. Ki jek siji iki. Niki. Ora apa-apa lho kok nek aku kok ora mbok takoki nek ngono. Sinten niki? Amplope cairno ora. Bu Mimin amplope Bu. Mas iki sing nggawa amplop. Lah niki wau ngendikane ngono. Ini Mbak siapa ini? Mumun. Oh, alah ya Allah. Mumun Pak Igit, ndek ben anggere roh Mumun cah cilik-cilik pitine pateni. Do keweden ya. Do keweden Kak. Anggap aku pocong beliau. Ora, Mbak Mumun sehat dan semuanya sehat selalu ya. Amin. Ya. Nama-nama yang sudah disebutkan tolong untuk langsung ke panitia ya. Mengapa? Panitia pusat. Alah jebule penak ning kene Pak Igit. Lah kowe arep delok piye? Ora. Yo urung beres aku iki. Coba eling-eling Banyumasan jo iki. Ya bapake mangga. Eling-eling Banyumasan. Requeste Mami karo Mbak Kayune. Lala karo Dek Kayune Niken Salindri. Mumun. Raden Arya waraku dara ora dijenggleng. Ra cukup he ngono bae. nyata lamun satria jadi pati Oper Mbak Ida. Oper Mbak Kayune. Krungu kok gudeg tok. Oh gudeg wae. Bapake godek beda. Godek. Oh, godek. Wong kanane ngomong kan dicetak-cetak, dicetak-cetak. Nyang krungune gudeg tok. Bapakane wis rada-rada kapok. Simbar jajan
Oper nduk niken. Dasar satria berawira rama eling eling kula eling gunungane senapati Oh. Woi. Lenggeran nggih. Kurang
Banyumasan ki wis dipinangkani Majolang. Gogang ya nak, gogang. Iki Mbak Niken ben nembang laguku. Nggih. Sakarepmu. Nah, iki lagu tahun 2012 biyen heeh. 12 Niken isih cilik ngono kae. Iya, heeh. Julang ya walah, Julang isih nyanyi hadroh zaman dulu. Dekne. Lu dipaido pakai Raisa. Oh grup Ansor. Oh iya. Sak karepmu isih kelingan gitu nggih? Asik. Oke. Aja malah sing nabu lali. Ya ora ya nggih. Sak karepmu iki menceritakan anu wong omah-omah sing lagi padu. Oh. Ngono. Sing padu sapa? Yo ning lagu kuwi katene. Tresno kuwi semu ngono kuwi. Oh ngono. Semruwet maksudnya. Iya. Sing nembang Mbak Niken Salindri. Nggih, konjuk kanca-kanca Cakraning Rat Fans Club yang berada di Nusantara bahkan luar negeri. Wah iya, kanca-kanca Sige Channel sing do nyimak YouTube Sige Channel ben do ngerti nek Mbak Niken ya iso nembang sakarepmu. Ah iya, coba kaya ngapa, Cok? Dados. Karayane lakmu
Matur nuwun. Wah, wis nembangke lagune Pak Sigit Terima sembangku. kasih Om Ikit, sehat selalu panjang Amin, umurnya. nggih. Sukses. Semoga bisa ketemu lagi. Dijaga kesehatannya gitu nggih. Injis. Nak perkara lagun ku bajut ki nggon goro-goro masih bersama Majolang ngono. Heeh. Cawis sesaji ku ndak nampa duka tak derekke, Mak.